Median. Agak wis agak. Kepiye to iki? Tan samarapa moring sukma Sukma sinukma winaya ing asepi sirim menteleng ing kalbu bambukaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ketika capo ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Resi Mayangkara ngawit dhateng para kadang bae satemah sami gembira diasih. raja mapaning madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miya pandira kakandha mawarna pindha Caladhyana seri kawuryan kadangku Anoman Mayangkara rene nggonku suwana ngersane Hyang Adi Panembahan Begawan Kesawa Sidi
kepara rada adoh aku ya Begawan Mainaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuhe Sang Mahawiku. Aku Situ Banda bayuning gajah uga nyadung dawuh nadyan aku bayuning naga uga cumadung dawuh. Aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta. Aku ya sowan kepara jagat nanging kurang wijang enggal dawuhna Hanuman. Kadangku bayu kabeh apa ingkang dadi krenteking ati awake dhewe kabeh wis tak aturke ana ngersane Sang Mahayogi. Ya panembahan Begawan Kesawa Sidi ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan. Nanging manut dawuhe pengendikane iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga. Merga isih akeh jejiban ingkang kudu disangkul ana ing marcapada iki. Melu ngisas angkara murka buji candala. Mula kadang bayu padha sabar dhisik. Lah bener sing dadi pandugaku. Awake dhewe pancen durung wancine yen nyuwun disampurnake. Apa maneh iki kadang bayu kaya durung jangkep. Merga kadang bayu iku ana 7. Iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara bayuning Kusuma. Dadi pangrasaku kaya isih gontang. Ya bener kuwi. Isake jeciban ingkang kudu disangkul. Melu ngewangi Werkudara. Kudu melu ngewangi Werkudara. Bayuning Kusuma nggone memayu hayuning bawana ngreksa kayuananing jagat raya. Ya Hanuman. Lah banjur piye sing dadi dawuhe Sang Mahawiku? Para kadang bayu, malah iki mau Sang Mahawiku dawuh marang kadang bayu supaya mudhun ana lengkahing ngarga kutha Runggu iki. Merga manut pengendikane kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh, nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening. Para kadang bayu wis keparingan purba asisa supaya mbalekake utawa nrenggalani. Lan saka pandugaku tamu iki mesti ora mung ijen, nanging nganti wadyabala segelar sepapan. Yen pancen mengkono, prayogane ayo dipethuke. Wis ora sah kesuwen. Ayo enggal dipethuke sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng. Sidik prawiring jurit majeng ing rananggana mingisaken sangkala titik Paman Harya sampun
mungko dhateng kula lan nganti Kurawa kanthi sikap gegamaning ayuda. Inggih, Nger. Mapan menika inggih mundi dawuhipun anak Prabu Duryudana supados ngawat-awati tindak paduka Anggir. Inggih matur nuwun. Malah menika sampun ngancik wonten lengkeng ngarga Kutha Runggu. Pramila niki mangke kula badhe minggahing pertapan Kutha Runggu manggi Begawan Kesawa Sidi badhe nyuwun pepakem Kutha Rama. Inggih. Menawi boten dipun paringaken prayogi pertapan dipun damel sungsang bawana balik kemawon. Nek perlu pertapan diobong kemawon. Inggih Paman. Kurawa supados tata-tata siaganing ayuda monggo minggahing pertapan. Inggih monggo Ger. Kartomarma kula wonten dawuh Man. Ayo melu munggah Ger. Nggih ngesahaken dawuh Paman. Monggo kula dherekaken. Triku ngulung mangrempak urudha kula reka kiri nanggono gawe gelar Paman Haryo nembe badhe minggahing pertapan niki malah wonten wujuding Wanara Seta nyegat lampah kula. Inggih Nger. Mboten namung wujuding kethek ning werna-werna. Nawa sajahe cantri pancen wujude kewan-kewan man. Ning ya ana butane barang wala ning sajahe desa tata jalma niku man. Iya, Dur. Angger Karna prayogi dipun takoni mawon. Nggih, Paman. Mengko dhisik lagi wae arep munggah ana pertapan. Iki kok ana wujude kewan werna-werna malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih. Ayo, yen pancen kowe padha bisa tata jalma lan yen pancen duwe jeneng gageng aku jagat Dewa Batara. Ngabari karo aku sak kanca sak gelemu dhewe. Nadyan aku kabeh wujude kewan nanging bisa tata jalma. Ladalah. Bisa tata jalma yen ngono kowe duwe jeneng. Sapa aramu? Nadyan wujudku Wanara.
Nanging iki ora mung kethek sembarangan. Takon marang aku, Raden Senggana Anoman. Aku Dedya Jajalureka, aku Gajah Situbanda. Lan sing mabur kae mau Garuda Mahambira. Nite saka agemanmu cara Nalindra, ratu ngendi sapa jejulukanmu? Ditepungke wae. Aku nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Ngastina, ya iki Patih Harya Sengkuni. Oh. Ya, aku wis tau krungu kondhangmu, aku wis tau ngerti kondhangmu. Ana parigawe apa dene padha tumeka ning Arga Kutharunggu kene? Anoman. Jaring pertapan Kutharunggu kene bakal mudhune Wahyu Pakemakutha Rama. Ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidi. Lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike Dasar Keparanyata. Aku sak sedulur iki siswane Sang Mahayogi. Lah yen ngono, ayo kowe saiki sumingira. Aku bakal sak pejagong lawan Begawan Kesawa Sidi nyuwun wahyu Makutha Rama kuwi. Narpati Basukarna, piye? Aja gumampang, merga pepakem Makutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake. Mongko tekadmu ing kene nganti wadyabala gelar sepapan. Tegese kowe mung arep bebutek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko Kurawa wis kondhang ambek angkara murka. Mula kowe bali yo wae lah dalah. Gampange kowe ngalang-alangi Paman Harya. Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki. Inggih, Nggih. Kurawa, ayo do nyambut kae iki sing wangsulan kok mung wong siji ya. Kurawa, ayo do nyambut gawe lenggaske coklo kendarate niku. Wah iki gawean meneh. Awas tandak muter kowe.
rada pecah sirahmu. Jolke. Ayo, adu godo. Podra kowe. Waduh. Kurawa bubar maut mungsu Anoman. Ayo aku ya golek mungsu sing imbang. Kowe buta Jajalraka ya? Ya aku Ditya Jajalraka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsu karo aku ana sirah buta tak nggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal malang kowe. Wah, rada medeni. Wah, edan buta kae ampun, lintah. Ojo Indra.
Waduh ngedeni. Wah. Terpus. Wah, rumpul modar ini. Wah. Waduh. Waduh, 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 ejian apa tadi? Waduh, wah, wah, mati lah. Woi, wah. Waduh. Ya, padha kowe. Wah. Jar ora rubuh. Oh ya. Mutar kowe. Mati mutar. Ah! Waduh. Ah! Ah! Wah! Wah! Ya. Agak wis agak. Look. Iki kepiye to iki? Pripun niki nggih? Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi
Nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki, Nger? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesawasidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesawasidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Oh nggih prayogi sanget mriku nggih mang lepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging kok laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesawasidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh, Nger. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mang dawuh mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
Genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Dasana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sotaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing Guruloka Surya Pantara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya kaya mangkono sigra amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap dadah sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titaing Bathara kaget kadura wekasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine Tata kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana kono margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titaing Bathara kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara sapa kowe oh kula pun angkara kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka mangko cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pakarti kula kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mangko cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula dalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning neng boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten niki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku Caturwarna. Kula ninggih dosang Penemban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dhateng kula. Kadangku Caturwarna, ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggak. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula aja nganti padha ngrendheting sedyaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan Penemban. Wela dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener. Mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kowe kabeh padha njaluka sampurna. Lan tak lilane supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih, matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit Penemban, nyuwun pamit ingkang padha surti ngati-ati. Ah.